tan samar pamoring suksma sinuksmaya winaya ing asepi sinimpen telenging kabu jegrek nganti kaya tugwaja nenggih Resi Bagaspati bawane Brahmana putus nadyan nampi paiting lelampahan ingkang yektine weh Prabawa peteng jroning galih parandene mawah saya banter pangestine nggenya nyambung raos kelawan Gusti ingkang Maha Kuwaos yoga brata alampah samadhi ngeningake Pancadriya ing batos amung pasrah sumarah mring jidaring kodrat ojab ora kaya ingkang mapan ing antariksa ing gegana ana naga sing gedhene kegila-gila hakemul mendung galak ngakak mangap tutuke kaya guwa nyaut marang Sang Bagaspati Semua short drama hits. Nonton episode 1 sampai tamat. Gratis total. Yuk. Ngawik namastu namasidang
Resi Bagaspati. Aja kaget ulun Jawata. Ing kahyangan sapta bumi ya sapta pertala sang hyang anta buga ingkang merpeki jeneng kita. Aduh Bukulun, kalilan kula ngaturaken sembah pangabekti mawantu-wantu kunjuk Bukulun anta buga. Iya ndak tampa gawe bombong ing rasa. Urhanana Bagaspati, nadyanta kaya mangkono aboting lelakonmu, nanging jiwamu isih tetep kok lambari hambeking Brahmana ingkang ora kegiwang kelawan eden-eden kadonyan. Pujawati, putra putrimu iku yektine nugraha gedhe saka pangeran yen pratitis lan pener anggonmu mlawentah. Dewasane bakal dadi putri ingkang linuwih lan bisa nurunake anak wadon mustikaning bumi. Kejaba saka kuwi, nalika jeneng kita ndak prawasa ndak ajar, jeneng kita babar pisan, ora serik lan ora gelem males, mertandani lamun to atimu sabar lan pinter ngendhaleni kanepson. Mula kang mangkono dina iki ulun bakal paring kadigdayan ingkang ngedap-ngedapi marang jeneng kita. Kacarita gumuruh gawe giris dewaning ula nenggih Batari Anta Buga sigra ngubal-ubal sisik ing naga mangkono hilang sipating sisik dadi buta pirang-pirang yekti iku kadigdayan linangkung Aji Candra Birawa. Buta galak solar lunjak-lunjak ngagem citra-citra nyandra sang penuli tanjak jagat kaliwaten rupamu ing jalonen iki surana kala senggok kang lamen Bapakku, Bapak Bagaspati,
Aku Candha Birawa, aku Candha Birawa. Aku saka paguyuban Campursari Candha Birawa. Melayani ekonomis wujude elektron penyanyi satu. Bapak Cilubah, aku nderek bapak, aku nderek, aku melu bapak, aku melu bapak, aku melu pak, aku melu pak. Aku duwe anak wedok siji ditinggal minggat karo mboke. Parandene malah didaku bapak karo anak pirang-pirang kaya ngene. Saka apa paguyuban Campursari Candha Birawa Pake? Mboten Pake niki saking kadigdayan sisikipun Sang Hyang Antaboga Aji Candha Birawa wujudipun buta cacahipun pirang-pirang. Ya yen pancen kowe bakal melu karo aku, tetep ana syarate. Apa kowe saguh? Saguh Pake, saguh Pake. Syarate siji, aja ganggu anggonku laku tama netepi darmane Brahmana. Angka loro, kowe kabeh kudu ngreksa marang kawilujengan lan keslametane anakku Pujawati. Angka telu, kowe melu aku mung sawetara. Kowe melu aku mung sawetara. Pake yen laris aku melu kowe. Yen sepi aku ya Nyampursari Pake. Kowe sawetara melu aku tegese ora selawase. Besok bakale kowe bakal ndak ngengerke marang menungsa sing trep sing ngayomi karo anakku Pujawati. Nggih Pake, nggih Pake. Nah sekarang tuh ada AI yang bisa bantu guru bikin media ajar yang menarik lengkap. Pake, Pake.